Iya. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang ngene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo ala dene. Ora tepur apa. Biasane aku maju wis ndang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Lah kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge iki? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa nyono? Lah nek ra jelas tak nyo tak kan ndelok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah.